Asal-usul Tengger. Ing kerajaan kang kondang lan tentrem, kapimpin dening raja sing gagah prakoso. Dheweke duwe putri kang ayu lan becik atine, yaiku Rara Anteng. Ing sawijining dina, Rara Anteng rabi karo pemuda sing gagah jenenge Joko Seger. Kabeh rakyate seka cita nyambut acara kuwi. Kula nyuwun pangestu, kula lan kakanda arep medal teko kraton. Apa kuwi guyon? Boten ayahanda, punika kula dados mengkalih yang kekalih. Loro anakku. Apa sing kurang karo istana iki? Kowe wong loro iso urip kepenak ing istana. Nyuwun duka ayahanda, kita kekalih ngersaken saged emah-emah wonten ing panggon punika sampun dados angen-angen kita. Apa kowe wis kuat urip tanpa ayahanda? Inggih ayahanda, punapa malih ingkang garwa Kang Mas Joko Seger boten sisih kula. Ya wis. Yen kowe wis dadi pangarepmu, ayahanda ora bisa menggak. Muga-muga kowe lan Joko Seger iso api-api ing panggonan sing anyar. Yen duwe alangan, aja sungkan balik mrene. Kerat nampani kowe, Nduk. Matur nuwun ayah. Joko Seger lan Rara Anteng manggon ing barengane Gunung Bromo. Wong loro iku menehi jeneng daerah kuwi jeneng Tengger, yaiku gabungan saka Anteng lan Seger. Dheweke rahayu ning ngaurip, nanging sakwise pirang-pirang taun rabi dheweke ora nang diwenehi yuga. Adinda, awak dhewe nganti tekan saiki durung duweni anak. Saben dina awak dhewe wis ndonga, tapi koyoke Dewi Agung ora ngrungokno dungane kita. Koyoke kita kudu duweni cara liya. Sak kersanipun kakanda wae, adinda derek maun. Kakanda arep nglakokno apa wae sing paling becik kanggo duweni anak. Nggih kakanda. Joko Seger lunga menyang Nyai Roro Gendeng tanpa kandha marang Rara Anteng. Nyai Roro Gendeng yaiku wong sing kondang kesaktiyane. Krungu-krungune dheweke wis urip atusan taun kepungkur. Ananging raine isih katon kaya umur 20 taun. Koyoke saiki tumbal terakhir saka Mas Sugeng 10 tahun. Aku wedi. Aku ora bisa awetno maneh. Oke, Nyai. Kepriye nasib awak dhewe sampeyan juri? Tenang wae. Aku duwe firasat becik taun iki. Mas Ewu.
tidak mriki saged njaluk dipun paringi yoga Nyai. Anak ya, gampang. Tapi ono syarat. Punapa Nyai? Ramuan iki kowe kekno marang bojomu. Lan marine seminggu bojomu bakal meteng. Lan 18 tahun maneh aku arep ngakeh janji nang awakmu. Demen yoga panjaluk punapa kula arepi Nyai. Ya, Matur nuwun Nyai. tiga. 18 tahun mlaku karo singkat. Saiki Joko Seger lan Roro Anteng wis diwenehi anak loro. Anak barepe duweni jeneng Joko Pintu lan adi ragile Padmini. Keluargane harmonis, masih kadang ana titik para padu cilik ing keluargane. Ing sawijining dina, Roro Anteng ditekani wong kang misterius. Anggonane sarwa ireng. Dheweke lakune kebak amarah. Wektu iku Roro Anteng lagi nang landange. Hei, jadi kowe bojone Joko Seger. Inggih, panjenengan sapa? Aku teko mriki. Arep nagih utang. Utang punapa? Jadi bojomu ora cerita tentang utang iku? Cerita bab punapa? Halah. Takono wae marang bojomu lan omongke yen wayahe kurang sak minggu man. Roro Anteng dadi kebingungan. Dheweke terus mikirke omongan Nyai Roro Gendeng. Firasate dadi ora enak. Waktu bojone mulih nyang omah, dheweke banjur ngomongke karo bojone tentang apa sing diomongke karo Nyai Roro Gendeng. Punapa ingkang panjenengan dalikaken dening Adinda? Sumpah Adinda. Kakanda orang delingaken apa-apa. Injing wau ana uang misterius kanggo nagih utang. Duh Adinda, sepurane Kakanda lali. Kakanda duweni utang marang Nyai Roro Gendeng. Yen kita menehi anak, kita kudu numbalake salah siji anak kita dan ora Nyai Roro Gendeng arep ngrusak tengger lan kabeh keluarga kita Adinda. Apa kakanda? Punapa kudu kita jamak saiki? Sepurane Seminggu wis keliwat. Roro Anteng lan Joko Seger isih bingung sapa sing arep diedekne tumbal. Bapak ibu lagi mikir nopo? Kok sajake bingung? Jadi ngene nak. Bapak kudu ngorbanake salah siji saka kowe. Amarga bapak duwe utang ing Nyai Roro Gendeng. Kangge punapa? Dhisik bapakmu duwe janji marang Nyai Roro Gendeng. Kanggo ngorbanake salah siji teko kowe. Amarga dhisik bapak ora duwe anak. Bapak uga ora ngerti nak. Bapak ora gelem ngandhekake salah siji saka kowe. Bapak demen banget marang kowe loro. Enak ae, sapa kowe sapa aku? Wes, aja padha engkel-engkelan. Kita iki padha-padha bingung. Kowe ini
tumbal marang Nyai Roro Gendeng iso digandhaken. Bapak lilo dadekno tumbal marang Kenapa nulis dan tempat ini Pak? Kenapa budak kula jadi tumbal? ora nak, bapak arep mikirke dhewe. Mengko. Sakwise ana perdebatan sing ora kunjung nemu dalan metu, Joko Seger njaluk anak-anake ben turu. Sesuke dekne kabeh bali ngrembug ning Apa kowe bener-bener kita ya arep dadi to? Kepriye iki Adinda? Kakanda isi ora iso nentukno sapa sing kate ditumbelake. Nuli kepriye Kakanda? Adinda pun bingung. Sampun Bapak, kula kamawon dados tumbal. Sak sampune kula manah-manah, kula boten arep keluarga niki rekoso. Bapak ora gelem kelangan wakmu. Bapak demen banget marang wakmu, Nak. Sampun Bapak kajengipun akan kamawon, kula rela nglabuti keluarga niki. Wis ta, Nak, yen kuwi jadi karepmu, bapak ora iso nolak. Inggih, kula sampun ikhlas demi kebahagiaan keluarga niki. Sesuke Joko Bento budal menyang lereng Gunung Bromo kanggo ditumbalake marang Nyai Roro Gendeng. Joko Bento mlebu dhewekan marang omahe Nyai Roro Gendeng. Akhirnya kowe teko mrene. Apa kowe Nyai Roro Gendeng? Ora, aku iki mung dayang Nyai. Wis mlebu, Nyai wis ngenteni. Nggih. Aku ngerti nek kowe putra pembarepe Joko Seger. Ndang layan, panumbalanku arep dimulai. Dayang, jupuke peso saktiku. Nggih, Nyai. Kanthi cara iki aku iso awet enom. Ono apa kowe mesem-mesem? Cem, Aku mau ngiling-ngiling apa ae sing nyenengake karo keluargaku. ono apa iki? Aku ndak duwe tenaga. Ono apa iki? Kok wani-wani nek kowe Dewi Agung? Ya sak mestine aku wani. Aku ora bakal ngedake kowe nggarap panumbalan iki. Nyai Roro Gendeng lan dayange akhire ilang sirna. Joko Bento pun diparani karo Dewi Agung. Matur nuwun sampun paring pitulungan. Punapa panjenengan Dewi Agung? Punapa panjenengan purun mitulung kula? Mergo kowe bocah bagus lan becik ati. Kok panjenengan boten mejahi Nyai Roro Gendeng sakderenge? Mergo dheweke kuat lan sakti. Nanging Nyi Roro Gendeng paling ringkih ing udan pertama bulan Kas. Aku arep ngeken kowe dadi dewi lan urip ing kayangan karo aku. Apa kowe ngerti? Kanthi rasa hormat Dewi, kula Keluargane Joko Bento ing Tengger saben taune pas udan pertama wulan Kasodo mesti menehi sebagian hasil pertaniane kanggo Joko Bento. Saka kayangan Joko Bento krasa seneng ndeleng keluargane urip tentrem ing Tengger.